panjenengan sedaya atu-atu. Adicara mawidatul hasanah ingkang badhe kaaturaken dening panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kyai Haji Fathur Rahman SAG MPD kanthi hormat kula sumanggaken. Ahlan wa sahlan bin nabi, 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 khairul anamil arabi, khairul anamil arabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Al-Mukarramun sedaya para kiai, para guru ngaji, sesepuh bini sepuh kesepuhan, tokoh agama, tokoh masyarakat binangkung wonten ngarsanipun Bapak Kepala Desa Desa Pucunggrek, Kecamatan Kaliwiro, Kabupaten Wonosobo, sajajaran rakatipun. Jajaran pengurus Nahdlatul Ulama Suryatan wa Tadbiriyatan, saya menikah saking MBC Kecamatan Kaliwiro menopor Raking Desa Pucunggrek, sajajaran lembaga lan bangunipun Ibu Ketua Muslimat, Ketua Fatayat, Ketua Ansor, Banser, Ibnu, IPPNU, sedang dihormati juga muliakan jajaran panitia Haflah atas syakur lil Intitam Madrasah Diniyah Al-Ikhlas yang ke-11 dan sekaligus haul wasal Dusun Pedunan Desa Pucunggrek. Para bapak ibu wali santri, santriwan santriwati ingkang kita cintai, kita banggakan lan ingkang sareng-sareng kita tohaaken. Mugi-mugi santriwan santriwati sami ngaos wonten ing Madrasah Diniyah Al-Ikhlas menika samangke dipundadosaken Allah dados mari ingkang sholih sholihah. Amin Allahumma. Grup hadroh ingkang kita banggakan sumrambah dumateng para rawuh, ibu bapak muslimin muslimat rahimah
Alhamdulillah kesempatan enjang siang punika kita saged pinanggihan silaturahim. Mugi-mugi pinanggihan kita sedaya saestu dipun catet Allah dados amal silaturahim dados wasilah kula panjenengan dipun paringi panjang umur ingkang barokah, dipun paringi rezeki ingkang kathah ingkang barokah kangge sambung ibadah. Amin Allahumma. Monggo kali wektalipun jam 11 punjul seprapat ya setengahlah para kawanan ngedukasikan yang ya kuku mau esok membebani jam sekawan anu kes ngaji dina wingi Setu esok ngaji tempur Belinda sorene nang Pemalang terus Surabaya nang Gandrung Manis Gandrung Mangu Cilacap bali mau esok jam 4 turun lah jalan gua terus mengeneh jadi bulan lagi katanya melaku ya semboyongan di pacar payahnya merem baik katanya kamarnya dengan kopi pahit tanpa hujan kopi ini langkanan dengan cangking ya malah ya melawan itu biasanya mengeneh banget kopinya raya sebut kremos ngudek ya pakai kentang ibu-ibu mawon kira-kira jam 12 rampungan bisa make ingkang kula aturaken wonten manfaatipun. Amin Allahumma. Para Bapak Ibu kang kita hormati kita mulyakaken sareng-sareng angen-angen dawuhipun Gusti Allah wonten Al-Qur'an surate Lalen. Nurun turu kan angel karena pada nyampel ya kurang turu. Sing penting Quran surat apa ayat pira lah ora pati penting lah. Sing penting genah. Ayatnya ngerti karepe terus syukur-syukur di ngamal insine. Gusti Allah dawuh bismillahirrahmanirrahim wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wa in ta'uddu lan lamun ngetung sira kabeh nikmatallahi ing nikmate Allah la tusu mongko ora iso ngetung sira kabeh ha ing nikmate Allah sebab saking akeh wis kena ya nikmate Gusti Allah kuwi akeh ora bisa ngetung sementara an-nikmatu tujibut taat nikmat niku majibaken maring taat ngetunge ora bisa boleh tangan kalau keprime kira bulannya kira bang mikir yo kalau medang pokoknya ya lu mengenai deh nikmatnya Gusti Allah akeh ngetung ya ora bisa padahal dindianan nikmat niku majibaken maring taat. Dan yang wis tongat berarti syukur bulane syukur maknane asyukru tasarrufun ni'am li taatillah manfaataken pira-pira nikmat kanggo tongat ibadah dhateng Gusti Allah. Kuwi maknane syukur. Boleh nyukuri kepriwe garap wong ngetung ora bisa. Umpama dhewek bisa syukur gue ya nikmat berarti nyukuri syukur kayak gue ketemu dengan Amel ya dan kalau namanya sini kalau ngejang ini ya belum ulang ini ngomong baik sikit janjo etung dewek para usah sing nakal-nakal anak awake dewek anak biyen anu ora anak sing anakna sapa jam di dalam mikir lah, jenengan apa ini jawab pada ujian orang. Dewek anak, biar orang anak sing anakna sapa. Sialah ya kakek, mesti jawabannya mesti bener berkait ini. Langsung berjalan langsung air materi lembu. Iya. Pol sih ya, bisa pol wis. Ya bener tapi sing anakna Gusti Allah lantaran wong tua. Ning nyata-nyata Gusti Allah ya kuasa gawe menungsa ora mawi para wong tua sapa Nabi Adam Siti Hawa ora dirama ora dipiye
Mulane orang yang paling bahagia ki Nabi Adam kalau Siti Hawa anu nang apa ora duwe mertua. Ayo nang ngono ini pada konslet gara-gara campur kalau mertua, anu misah itu ya. Kalau ini kalau belum patu terus belum pegatan itu tenang. Kita kalau mertua. Dan Nabi Adam ora dia mertua, Siti Hawa ora dia mertua. Sebab Nabi Adam Siti Hawa ora dia rama ora dia biung. Lah terus kesendi Nabi Adam dijenengi Adam mergane digawe min adikil ardi saking werna-wernane lemah bulane dijenengi Adam lemah hari kene bojo ngerep dreok iku dreok lemah kan werna-werna ana sing ireng ana sing putih ana sing semu abang bulane anak turune Nabi Adam werna-werna kulitane ana sing sawo mateng ana sing ireng ana sing putih semu abang ora pada ning senajan ora pada ya dulur pon pada rukun kowe yo terus barang wis kaya niku goleng reok lemah kongkonan Gusti Allah kongkonan malaikat Jibril barang ngadep di bumi terus pandang weruh kopine senotong budake temen iki kopi gede betul ya tetap orang tua tetap wadah plastik kan kowe kelosone ora jumbo ya baru kali ini nyuruh belas wong gede ora padut kowe ya orang tua ini gede nemen iki ya kebal karo kresek ora malaikat Jibril dikongkon konjot lemah kayak yo ini lemah ngomong lemah kan bisa ngomong ukur sampan karonya orang ngerti bahasane lemah bahasane bumi jadi kayak dia malaikat nyuwun sewu jenengan ampun jiwat lemah itu anu nang apa karena mungkin makhluk sing didamel saking gula sebagian manggon nang surga sebagian manggon nang neraka nyong lasing neraka lah aja direo kayak gue nah malaikat Jibril melasan akhirnya gagal rasidan jiwat lemah lapor karo Gusti Allah lapor Gusti kula gagal oh iya terus kongkonan malaikat nomor loro kongkonan malaikat Mikail yang melasan maning akhirnya gagal rasidan jiwat lemah terus kongkon nomor telu malaikat Mizrail nah malaikat Mizrail beda karo kancane bumine ngomong jawabannya malaikat Mizrail apa pokoknya ayo gue pokoknya ngopi ngopi nak adem ada di mana ini kalau berantem ya tremos ya oh bilang ya tremos ya enak boleh biasa ya alhamdulillah dari kepengen ludut kayak pel panitia gitu pelnya udah pel cewek kan gimana nah malaikat Mizrail jawabannya pokoknya paham kira-kira pokoknya maksudnya orang kena dinyang gelam orang gelam kudu gelam kayak pokoknya orang nambahnya nanti bisa nambah bukan gelam orang gelam kudu gelam rika makhluk nyong makhluk pada zaman nyong lebih disitna dawu pangeran daripada nuruti karepmu jadi kongkon dia karena nenek akhirnya si kasil malaikat Mizrail dabar kasil malaikat Mizrail serangkaian nenek ya diwai SK surat keputusan didadekna malaikat juru pati konjabi nyawa sedurunge kowe ya urung dewe es kau mana wong sih jadi disapa gue udah ngesuk orang nasi wani karo malaikat Mizrail anjing Nabi berseda apa mereka sama kalau yang poseng ya rampung di TikTok banyak kapan udah mati ya gede-gede ya gitu sama kadang sering mikir mati orang tahu mikir mati gitu ya bener
nek mikir mati kan mandang waras mah wong dunyane ora patia. Nomor loro terus timbul kesadaran untuk mempersiapkan diri kanggo kesiapannya mati. Lelek adinya memikirkan kelingan mati kan yang apa-apa berbuat duit ora doyan, kopi apa kelingan mati sih ya kira kagura kelingan. Cara sampean anu dikabari apa ora dikabari nek urusan mati yo. Ada kan nasi mereka ora dikabari, ganti iki ora siap-siap kayak gue. Apa lu dikabari malah belum nyala-nyala malah. Yang kau sampean dikabari kalau sore jam 2 di kamar tidur, jam 2 terus kedeket bergizi tekan malaikat Israil malah semurus belum mati malah. Jadi anu dikabari apa lu ora ya? Ya, tapi anak sing takon malaikat setengah nabi, anak sing takon penasaran malaikat. Ya malakal maut, he malaikat pati amalaka rasulun tuqaddimuhu baina yadayka liyakunan nasu minal qadri minka. Rikane kalau jabut nyawaku buki yang ngabari itu ya. Ya miskola apa ala. Sampai malaikat pati na'am ya wallahi demi Allah li rusulun kasiratun li iku kadhe ingsun rusulun utawi biro-biro utusan kasiratun kang akeh maknane nyong wis ngabari ning wong pada jadlet nyong wis wes ora tiktokan bae asale pada jadlet ora kelingan. Lah napa wujude boleh ngabari siji minal ilali penyakit mriki maknane penyakit sing disebabaken sebab coronavirus rasane kait HIV corona kae kan akeh sing pada mati. Nomor loro wal amrod briyangan mari biar bener juga ra diseda. Nyewingi yang ora dina puskesmas mari kumat maning mikir lu udah mati itu ya. Anaknya saya cilik-cilik bojo sia ibu barang itu ya. Temen nomor 3 anak sisangi wal basor kuping mulai budek mripat mulai daruk tanda-tanda juga kan ada kuping gue si waras dan melipat dan mendaruk dan nyawang-nyawang tulisan blogor apa mana bermasa kitab tulisannya cilik rengget-rengget karena harokatnya orang ayah sebutnya melipat dua masih turu orang benar jangan kopi mendaruk beda aja jadi kalau naik ya teman beda lah terus nomor papat wal harami linglung pikun bentuk kesemua orang bisa beli kalian jalane ya wis meh jeganane. Nomor 5 di akeh wasai bati banen wong nek wis metu bandeng meh dene sampean nek kudungan aja mung kuduran tok ileng-ileng rambutnya wis mulai putih wis meh. Berarti dikawis tua kayak gue apa membaik. Ini ya aja ayam-ayam sing rambutnya ireng orang mesti lebih budet. Apa sih rambutnya ireng sebenarnya lebih budet apa? Ya orang mesti nyatakan bayi mati berapa ya? Rambutnya si ireng, wah bibi masih. Rambutnya putih mati kador nyatakan. Rambutnya karena rambutnya putih orang mati-mati, kaki sikun laku. Rambutnya putih kabeh, gering, waktu, kudu linting, bulet. Waktu bulet bungun. Sing ora teton waktu, rambutnya ireng, ora udut, awake sehat, ahli olahraga, malah mati. Anak Aji Masakin bojone Angelina Sondra. Harga kayak dhuwur rambutnya ngikel, ireng ora udut, awake atletis, gagah gede dhuwur, ahli olahraga, mati wis. Aku jadi mikir nek kayak gue kan berarti rambutnya ireng ya mati, rambutnya putih ya mati. Udut ya mati, ora udut ya mati, udut bae terus nah rambut. Enggak pecut wis. Terus olahraga ya mati, ora olahraga ya mati. Nyuwingi paling ora udut setahun. Arep mangkat kaji, cek kesehatan. Hasilnya nyong diundang nang dokter ya kene ngene terus takoni sampean ngopi kok ora kowe takoni nyong gumun. Ya ngopi nyong. Takone kayak gue.
terus udut ora ya udut. Ini mau lambe iki ya bagaimana sih yang pola sama mau lambe barang. Ini kayak apa sih dok kayak gue ya gerakan jantungnya sampan gue ora pati normal kayak gue cara busine gue brebet man. Ini gitu jadi gitu. Elingan kancane yo pada pengurus NU Kebumen anu kudulan kaya niki dongani rampung Fatihah jowo mati nang kono. Berdiri dina ana sing wingi ketua MWC Jepara ya ana abi ngaji ya kan mati melenyong beti ge mang ya. Ada saya suwe ya kesal kayak gue lah. Iya. Dan nyok akhirnya barang kayak gue mikirnya ora wujud. Orang ngopi setahun turu gasik awaknya lemu madang tak biasa ini ngerainnya putur-putur pucat ayo meriang setahun arep kaji dicek maning hasilnya aja tidak ada perubahan nyewis orang udut orang ngopi turune gasik disiplin aja terus yang kesut ngopi maning tekan sikit ya kudu maning yo akhirnya doa aku. Nah terus kayak solusinya kepriye yo? Solusinya terasa masih balik main kepriye? Dikabari ya bingung, orang dikabari get-get ini mainnya kepriye ya? Anak dawuh kayak famanista aja mongko sapa wonge cawis-cawis apa? Persiapan Fisafari ing dalam perjalanan, ini perjalanan dong pancen wong urip pagi mlaku kok. Al hayatu rihlatun, hidup adalah sebuah perjalanan. Lah sapa wonge cawis-cawis persiapan ing dalam perjalanan qabla dukhulil mahtati sadurunge mlebune nggon mandege mlaku, nggon mandeg apa? Terminal. Nggon mandeg apa? Halte terminal, lha bisa nggon mandeg kae. Ningken gon mandege wong urip berarti mati. Siap-siap sedurunge mati sebagai acarane hol ke ending kalau sing wis pada mati dhewek bakal nututi mati. Terus apa yang perlu kita siapkan? Siap-siap sabune mati. Lah muru mati ngopi. Lah ya kayak gue mana seolah siapan persiapan ing dalam perjalanan sedurunge mati kanggo sangune mati mongko kon aflaha temen-temen bakale beja. Ayo yo sapa sing siap-siap insyaallah bakale beja. Lah ning nalikane siap-siap kanggo sangune mati nang tenan-tenan dalan niki akeh hambatane, akeh mungsuhe, akeh rintangane. Rupane 14 ora cocok karo dhewek. Marai cilaka. Di antarane siji nepsune dhewek. Nomor loro dunya, nomor 3 uang, nomor 4 belis, nomor 5 kencot. Kencot ben mungsuh. Ora ngandel bukti kena sing wani arep kencot sapa? Sadesa pucung kerep sing paling sugih nyontek takon rok jajal aja beduk patang dina kowe lenger kowe jajal karo sega kalah kowe duitmu bila-bila aja madang 5 dina kowe kelendian tetean aja karo sega kalah ya sega sing gawe Gusti Allah dhewek bisa nandur pari. Nek gelem mikir apa yang akan kita sombongkan kan kayak ya man orang madang nek lenger kowe apa malih 5 dina sedina pe puasa miring maghrib miring man bulannya nang Facebook mau anak kayak dia bengkel sepeda motor kayak dia. Saudara-saudara segera kayak gila monggo mumpung dereng puasa sambil servis kayak gue sambil servis kayak gue iklan sambil servis mumpung dereng badan sebab nek menjelang badan niku sibuk apa-apa ramen niki mumpung dereng puasa sambil servis setang-setang dibenerna ben lakune lempeng gamane puasa kudu mek kok parung lha iku
gelem kok pembarung man. Oh alah. Gue bisa gina, berarti reake, anu wajib, apa maning, anu 5 dina ya kelenger ya yo. Orang madang ya tobat lah. Lah dewek nalikane mlaku niki alangane pirang-pirang. Jadi goleng mempersiapkan kanggo sangune mati. Akhirnya tandang abot. Sangune mati apa sih ya? Apa yo? Oh kopi ya. Samune mati ya iman karo amal soleh. Panjen wong iman gadukane ya amal soleh itu jajane man. Al-Qur'an dawuhaken suratnya ya kalian maning lah. Kalian bae wis kuwe kowe iki. Qul ya ibadilladzina amanu taqu rabbakum lilladzina ahsanu fi hadhihi dunya hasanah wa ardullahi wasi'ah innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Qul dawuhono sira wae nabi. Kanjeng Nabi dawuh saking Gusti Allah pun dawuh sapa ya ibadilladzina amanu. Kaulane Allah alladzina yawmake amanu kang pada iman. Didhawuhi apa kan pada iman kabeh iki yo ittaqu kudu takwa sira robbakum ing pangeran ira. Iku iman karo takwa ora pada. Iman apa iman? Iman ya percaya wis kaya penak sawan. Takwa apa? Takwa ya manut wis kaya bae. Nek aku iman manut. Ngaku iman ya sembahyang, ngaku iman ya puasa, ngaku iman ya anak sugi ya malah kaji, ngaku iman ya sugi ya tongna zakate bandare wis disop kae kuwi maksude. Ning kadang-kadang ya anak jere ngaku iman urung gelem kanjang sembahyang, ngaku iman urung gelem kanjang puasa, anak ora kae kuwi. Ayo gelem ana manggo pirang-pirang sih. Ya kuwi samune mati iman amal soleh. Ning nalikane tandang amal soleh niku alangane akeh. Sing malang-malang pirang-pirang, mulane dhewek wajib berjuang. Golek berjuang ya karo donga tok ya ora, berjuang tok ya ora. Jadi perjuangan dan doa Roma Irama. Berakit-rakit dahulu. Aku malah jadi lah berenang ke tepian, sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Kalau kita biola pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang, kemudian perjuangan. Wong mungsuhe akeh ora wani berjuang, sing berjuang bae urung karuan menang, apa maning ora gelem berjuang. Nah perjuangan sing paling abot perjuangan ngalahna nepsune dhewek. Lah iki yo. Nepsune dhewek kan dhewe nepsu. Nek malaikat ora dhewe nepsu. Mulane malaikat ora apa tumun malaikat KUA, malaikat bojo, malaikat turu, malaikat ngopi ku ora sing ngopi wong. Apa tumun malaikat ngopi jujur anak, malaikat ana nepsune ora. Kewan ana nepsune ni ora ana akale. Mulane kewan ora kon ibadah sih kon ibadah dhewek. Ning angel sebab apa? Ana nepsune nek malaikat kan layak sunallah ma'amarohum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat niku ora tau maksiat sendika dawuh Gusti lempeng kaya lakar kungkuman. Anu ora duwe nepsu. Jadi nek ana malaikat ora tau duraka yo ora gumen wong anu ana nepsune ora lah jajal. Dewek ana nepsune, ana akale, kewan ana nepsune ora ana akale, malaikat ana akale ora ana nepsune.
nafsune. Dadi dhewek tengah-tengah antarane malaikat karo kewan. Nek akale menang dadi wong apik, ngumpuli malaikat apike. Nek nafsune si menang kaya kewan malah luwih asor daripada kewan. Bulane dhewek ngasuk ana timbangan yung nang kana. Ditimbang amale apike karo eleke abot endine. Nek abot apike larikan tengen jurusan surga, nek abot sing kiwe larikan sing elek jurusan kiwe jurusan neraka. Dhewek ora perlu timbangan nek abot endine. Bulane penimbang siki mumpung esuk urung ditimbang hasibu angkusakum qabla antu hasabu etungan awakmu sedurunge esuk diitung nang akhirat. Nah dalan siji-sijine kanggo merangi nafsu nedek sing paling ampuh kowe apa? Puasa. Pirang dina maning ya. Atau ya akan kopi iki. Nek bisa niru Sayyidina Abu Bakar, Kanjeng Nabi matur kaya niki. Man aroda ayam huro mayitan yamsi fi wajhil ardi fal yamdur ila Abi Bakrin Siddiq. Sapa wonge kepengin weruh wong mati ning mlaku nang dhuwur bumi, mongko becik delengen Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ana wong mati mlaku yo sing kepriwe kuwe. Wong mati kok mlaku, ini mati ora bisa mlaku. Lah kok malah sapa wonge kepengin weruh wong mati ning mlaku delengen Sayyidina Abu Bakar. Manane mati apane sing mati? Sing mati kuwe nepsune wis dikethoki, wis ora nyembung karo dunya. Kuwe man wis aman carane wis. Nek awake urip nyawane si anak nepsune wis. Abu Bakar wis bisa merangi nepsune wis rampung kae kowe. Mulane kaya mati. Lah nek dhewek kan urung piye, awake ya urip nepsune ya jejeg bae. Iya, bulane nang dunya ya berkah. Jaluke infak sedekah kowe NU ya begem bener sama urusan kaya kowe betetil, bakhil, betetil, sombong, ujub lah. Momentune penyakit hati warna-warna. Gara-gara dunia kowe. Sayyidina Abu Bakar wis pedhot kowe wis urip ning karo dunya wis pedhot man. Carane kepriye? Bisuyu fil mujahadah dikethoki karo pedang-pedang mujahadah. Mujahadah kuwi carane ya perjuangan, bersungguh-sungguh kae kowe. Dhewek kan ora nyembung malah tambah kenceng man. Bulan yang ngasuk kan wong nek mati pernah loro. Jare Roma Irama ning bener bae lho Roma Irama kae dulu ya. Ada dua cara kematian, tergantung amal dan perbuatan. Ada yang bagai sutra dicabut dari duri, itu bagi orang durjana. Gue man, enak wong sing durjana, ahli maksiat kayak sutra. Tarik kan blabar kawat man, gel kok. Namun bagi orang yang bertakwa, terus apa ya nyukane iku enak. Namun bagi orang sing bertakwa seperti rambut dicabut dari tepung. Anu kulinan bakwan kan penak. Nek wong sing durjana li maksiat wis romando. Namun bagi orang yang durjana itu kan merupakan derita, sakitnya bagai sutra dicabut dari duri, itu hal yang sangat menakutkan. Orang dewek begitu kaya dari dewek. Jadi mati menalor, wong mati ana menalor ana sing gampang ana sing angel ya ora. Sebabnya nafsunya dewek gue kayak bocah cilik. Kayak bocah cilik nek bocah manut kan nek sore dolan kae digoleki naramane bali jam 5 ado sembayang bocah manut di bali. Bocah bajuk kayak gini bali malam melayu kan gawa sasar.
koyok naraman itu mulang joy malah kalau melorot kayak kata kalau ngiwi lah gede bok malah bandeng itu banget bok ramane diwiwi malah bajuk malah lunga malah nyasar jam 6 ora bali-bali kalau gebyok naramane bok ora cara kalau balik gebyok kowe kowe anaknya malah jogoran ki gurit nang ramane padeng-padengan menang siapa kira-kira menang ramane apa menang anaknya si cedik menang ramane dewek ngesunai memang jadi wong mati kan kon bali ruwe penentu bali irjai ayo sih ila rabbika radiyatan mardiyah ayo ora gelem mon bulane kan mendelik pacane asin waras maning balik tinggal balik mendelik maning ora mati yo jogol lah Sayyidina Abu Bakar niku wis urusan karo dunya wis pedhot kae kowe. Lah dhewek kan tambah gegem, tambah seneng karo dunya. Mulane dunya kowe mau dadi mungsuh nomor loro. Ora ngandel buktikna. Gara-gara dunya kakang adik kae pada ora akur gara-gara apa? Warisan kene anak aja dijonge ora bae. Tangga karo tangga neng-nengan yung gara-gara wates karangan ya nuana nanggonku ora takon-takonan padahal wates karangan tekan langit kayak lempeng tanggane warang wates malah wit duku apa wit pete apa wit apa sing jenenge wit kuwe empang-empangnya mesti ngoyok sing jembar karo padang nek mengetan rumputnya mesti mengulon lumayan tanggane nang dhuwur gendeng kabeh wit pete mangsane apa pating gandul nang gendeng kabeh awe ora wonge jajal gendenge nggawa ada uwuh petek tambah udan tambah mancep uwuh petek nang aring reng usuk blandar landhep kae lis tepuk ora mikir dipencras ya ora padahal watese tekan langit man lempeng iki ya dipencras nang tanggane reang mencras dewek ora petene ora tau aweh dituku wite ora uni umume wit kae kuwi gara ngatus tak tuku sejuta man ora bae alasane kae iki malah disit endi wite karo omahe kae kuwi jajal ora kae kuwi ora serembugan ngopi bae nyoba ana wong kae bae akeh kono dadi jonge model apa kowe ada wong uripe karo wong isa urip dhewek apa kowe ngono dipikir kowe ora bisa urip dhewek nek pancen bisa urip dhewek nek mati kowe mlaku mana kuburan pendem dhewek nomor loro apa yang gane para urip selawase ora mesti bakal mati nomor 3 petes siji pemarang nasuki ora layak nasuki kowe ora ternyata tetep jorna mati sih wonge mati terus mati nek terus mati lah nyong kan takziah melu kuburan ngileng-ngileng ndak sih ora bawa pete kowe ora bawa pete ora bawa wit pete ora bawa glugur ora bawa lakar ora bawa cangkir apa yang kau bawa kain kafan ayu kayak apa gadang kayak apa sugi kayak apa mati kowe bagiannya sama cacing karo blatung apa yang dipertanggungjawabkan ya amale sampean mati ya wong ayu wong mati ya sebujur bangke kan ya badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa nggak tabusi malah anak istri tercinta tak sudi lagi bersama secepatnya jasad dipendam secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna oh oh dari kamar yang indah ada tulang kasur empuk tilam putih kini harus berpindah terkubur
dalam perut bumi. Rampung kan gemi petek tapi ini wae. Jadi karo tangga nengan gara-gara petek aja jal. Padahal wong Islam, para wong Islam nengan luwih kan 3 dina ora halal yo. La yahillu li muslimin ayyahjura ahahu faqa salasi layalin. Wong Islam ngenengna dulur Islam luwih kes 3 dina ora kena. Ora kena nengan. Nek bojone nyong anggerean karo nyong tepan pala pinter. Angger 2 dina setengah terus main maning ya. Durung 3 dina akurbane. Ngerti dari dia sih aja ngasih 3 dina. Kowe gara-gara dunia. Gini apa badan? Karena dia orang akur gara-gara dunia. Krono awalnya demen dunia, hubun dunya roksu kulli khoti'ah. Kanjeng Nabi ngendikaken demen dunia. Jadi pokoknya sekabehane salahe menungsa awalnya demen dunia. Wateke dadi ala ya anu demen dunia. Kan nggih? Ulane ngesuk wong mati nang kuburan cakoti udah. Buktina esuk Imam Ghazali man. Imam Ghazali muka safah weruh kae wong mati nang kuburan cakoti udah. Jumlah kula sing paling akeh 99. Pendak kula siji ndase cawang 7. Ayo gue. Sinunan apa cawang 7? Ya lu kan kanane lah. Ya denger jerek wong demen dunia kuwi nang apa kok wong demen dunia kuwi digambarna ulah nang kuburan terus ulah ndase cawang 7. Wong nek demen dunia engko mentune nang dunia kuwi ndek sifat Allah jumlahe 7 yo. Dadi ndase cawang 7. Wong demen dunia siji al-khirsu bragas. Nomor loro al-bughlu bededil. 3 al-wujub bangga diri. 4 wal kibru sombong kaya nyo gue man. Terus al kufru kufur nyong sugih ku dhewek anu nyong pinter jagang kalian karo pangeran man. Suwe-suwe bertanggane luwih sugih hasud panas al hasad hasud genep 7 bulane ndase sunakana 7. Lah Gusti Allah melas karo sampean karo nyong nurunaken surat Fatihah ayat 7. Ayo bebe judule aja ngel-ngel. Surat Fatihah ayat 7 yang sampai jam 12 lah bae. Iki demo gawe jam 11 kok. Jam Surat Fatihah ayat 7 kanggo bentengi babon sifat Allah nang menungsa sing jumlahe 7. Surat Fatihah wajib diwaca nang jero salat. Bulane salat sedina sewengi wajib ping 5 jumlahe 17 rakaat. Men sampean karo nyong dadi wong apik. Dadi dhewek dikon sembayang ora krana Gusti Allah butuh disembah ora anggo sampean karo nyong. Bulane wong sembayang ora nyang-nyangan. Nek wis sembayang inna sholata tanha anil fahsya'i wal salat kuwi arep nyegah wong saking penggawe kejilan mungkar. Wong salat men dadi wong apik bulan ora nyang-nyangan. Ibadah sing paling ampuh sing paling utama bare iman salat nang rukun Islam salat mesti nomor loro bare syahadat anu nang apa ya kankanane nomor 5 ya kaji sebab kaji sing duwe duit sing ora ya ora usah jemuan bae malah kepenak. Zakat sing sugih ora ya nampani bae penak malah. Kepenak wong ora duwe dipikir-pikir ya iku sembayang-sembayang troki. Bawi waras ngesu nang kuburan jare nang Imam Ghazali ngomongna nang kuburan waras sing ora duwe man. Titeni ben esuk ya. Sing ora duwe ke nang kuburan jembar. Suargane gasik sugih keri kacek setengah dina dihitung nang pucung kerep 500 tahun kaceke. Sing sugih urung mlebu, sing melarat-melarat wis nang kana wis 500 tahun. Kaki majalikin, kaki sanim, sikun, nang sana, ini suruh ini, bayu sodiah. Nang kana wis adep-adepan wis ngopi-ngopi nang kana. Iya, oh, sing sugih urung. Akan petungan sih masalahnya
Nggih, ulane nang apa Gusti Allah majibaken kula jenengan salat men dadi wong apik. Salat niku lir kadya sirah. Berarti wong nek ora salat sirahe potol. Sirahe potol mesti mati. Tangan sikil wutuh sirah potol mati. Tangan sikil buntung sirah anak esi urip man nyemru nang TikTok. Jadi gue celengan, orang cilik jebule kedep-kedep urip ora di tangan, ora di sikil melintir ya bang ya. Udahlah sembahyang ora nyanyian. Ayo kaya ngapa ganteng kaya ngapa sugia kaya ngapa ora sembahyang mati yo ora tau gawe das. Lenangnya mau patokan, bojone nyong asal sembahyang puasa dilakoni wis anggap waras nang yo. Ora nyambet gawe ora apa-apa emang. Sedina ngata-ngata toko ora apa. Sampai sembahyang temenan. Iya, ini orang sembahyang nang nyong rasane peteng nang nyong. Ayo orang bijine lah nyong nyawang bojo, nyawang anak ora sembahyang. Ayo duh, dunia ini gelap. Seakan-akan langit runtuh kayak gitu man. Ini nek nyong duwe bojo, duwe anak. Bojone nyong ora gelem nyapu, masalah leha-leha, TikTokan, WA-an ning sembahyang karo puasa, anggap waras nang nyong ora apa-apa. Sidina met arep ngata-ngata ora apa-apa, nyong ora apa-apa praktek kepriwe. Sebabnya apa? Sembahyang anu pokok. Ini nek ora botol ndasek. Iwak bandang, iwak sepat. Percuma ganteng. Boleh dia culuk di sini. Percuma ganteng yen ora salat. Iwak yuyu. Kere laku ya cara-cara juga. Iwak yuyu sikile papat. Ada shottingan kok mau. Yuyu sikile piye sih? Bodoh mbok lah ya. Sikile piye? Percuma ayu yen ora salat. Gimana? Terima
Nabi Muhammad. Wis bakale dhewek mati ya yo. Nek wis mati mau sing digawa apa ya? Iman karo amal soleh. Terus sing ditinggal apa ya? Tinggalan amal sing paling berharga gue apa kira-kira? Sing ditinggal anak sing solihah. Ni'amul ilahi alal ibadi kasiratun. Nikmate Gusti Allah sing diparingaken dhateng kawulane akeh. Wa ajalluhunna najabatul aulad. Nikmat sing paling agung anak sing solih. Lah mulane dhewek mumpung esik kumpul anak karo bojo ngesuk bakal mesti pisah. Tahu mikir kayak gimana sampean? Nyong gara-gara kayak gini nyong anu mikir. Yang enak mikir mengi nyong mikir dhewek kan mikir kan ganjarannya gede man. Orang yang sembahyang tafakkuru saatin khairum min ibadati sanatin. Mikir sedela lebih apik daripada ibadah sunat setahun. Lebih apik daripada sholat sunat setahun, puasa sunat setahun, sholat sunat setahun ya urung tahu, puasa sunat setahun apa maning. Jadi mikir baik, penak. Yunak mikir bengi biasanya karo ngopi, karo udit biasanya dewek kan yang menyendiri lah. Anu menyendiri nyong lah tuh turu karo bojone nyong dewekan. Iya, kabarnya bojoku sering menyendiri nyong, udut mikirnya kayak gini ya. Nyong biyen cilik sisi gede ya, sekolah TK SD dinggoni wedhus, SMP MTS dinggoni wedhus nang ramane kon prihatin. Bali sekolah kon gawa arit gawa keranjang orang arit ramane reang tahu nyong orang arit kelalen bal-balan sih bisa cilik nang karangan wedhus kencot brawokan. Ramane monto-monto mundi ke bocah arep maghrib nembe bali nyong lalen sih wong anu jajine kan seneng bal-balan. Ramane nyong siap-siap arep ngajar nyong nyekel tembor ngerti tembor biyunge nyong kan dodol tembor kae lho sing kuning antep menimbang beras sing ana cucuke apa jenenge sih tembor mbok bener cekel pucuke kan antep kayak kuning antem nang beras nang dar baru mengalim nyong kanane langsung miring nyong lagi makan ya. Udah jam 12 sih mesti miring mumet terus kayak mlakune goyang nabrak tetean. Biyunge nyong mlayu-mlayu, ramane ngantemi anak ora rida biyunge. Ya gawe si meteng nyong, si ngeden nyong, si nyusane nyong. Si ngomong nyong rika ngantemi bocah kae ora rida biyunge nyong ora terima. Nyong dibela. Ini nyong carane nyong mikir kayaknya orang ngarit pisah nyong domai nyong ya nabi nang ngarit. Wong bocah cilik kan yang seneng bal-balan nyong cilik ngati nyong minggat. Nyong biyen tukang minggat ping telu kayaknya nyong minggat. Mereka tau minggat ora zaman cilik yo biyen ya. Nih minggate goblok, minggate ora dong emang Jakarta nang Bandung sing adoh ya minggat nang Buritan. Nang Buritan nang karangan sanding paceran karo dodok kayak piye. Jam 3 tekan maghrib karepe nyong digoleki nang ramane. Dilus-elus bali ya, aduh tegodhog nawedang kali madan ora swiwi piye. Ora digoleki yakin asem yakin didurna bae. Sesuk kencot nyong asem. Cakuti lemut kencot maghrib. Biyunge nyong reang gue udah ramane ngantemi anak minggat goleti ngomong kendrat nang pacaran gue ramane nyong kayak beli gue karo modern ramaku temen yakin nyong beli temen kalah karo ramane nyong yakin masuk domai maning minggat maning gue boleh balik jam 8 panggoan bilang enak dong isin lah gara-gara kencot gue terus gede-gede sekolah SMA kuliah nang Jogja. Ora ramu-ramunya ramunya 14 semester, terakhir 7 tahun. Goblok lah nyong anu lah. Umumnya 8 semester 4 tahun ramunya 7 tahun bener ramu mah jedek onyo. Wis rampung wis sudah ora balik genep 10 tahun nang Jogja. Urung rampung kuliah, ramane wis mati, biyunge wis tua, disambati pur pegah karo ango. Waduh.
keluargane nyong 7, nyong nomor 6. Banda wis entong. Karangan pinggir dalan nang kakange pada sawah wis didol nyong ora uman jajal. Asem ya. Nyong kayaknya bunet berarti nyong yakin temenan. Wis kayak gue wis rampung kuliah ramane mati biyunge tua dulure ya akeh wong dulu kan wong etok malah bandane ora main bola kerja ora duit ora kau ya brai nyong ngerti brai ora sih brai nyong duwe rasa demen karo wong wadon nek kowe maksudnya brai yang normal masalah ora brai seneng karo bocah wadon carane kena wong wadon kan milih-milih man gelem. Wong wadon di bae kowe tetep milih tetep yang sing sugih, sing ganteng, mesti kaya kowe pondokan nyok sugih ora, bergas ora, lah duit ora, dirama ora, tebanting rega yakin ora pengenyang man yakin. Oh nyor-nyorna yakin asem nek arep temen yo tau ngimpleng anake bangun wedhus pengen ora kanggo yakin ya ngono kae. Akhirnya nyong ayo putus asa kaya no di dalam nyong duwe gurune nyong wong Pati Mas Fatkur jenengan kula paringi ijazah bar maghrib mau sholawat ping 41 bar subuh mau sholawat ping 41 kae kowe diniati ibadah mawon ora usah diniati werna-werna diniati ibadah mawon wong ana dawuh ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Jadi di masa sholawat wis diniati ibadah yo. Engko nek wis niat ibadah terus dilakoni aja bosen, aja leren. Engko kuwe digambarna kaya panganan. Panganan sing dipangan kan dadi getih karo daging. Jenenge mendarah daging. Pada bae niki panganan rohani mendarah daging. Nek wis mendarah daging wis mengalir dengan aliran darah rika duwe krentek apa insyaallah keturutan Mas Fatkur apa bisa rika krentek dadi berkah selawat mantep yo bar selawat Gusti berkah selawat jaluk bojo yang kaya gue langsung brai mata umur 30 masalah payu-payu biungnya nyong reang bae bocah bojo-bojo bajine pada bojo barangnya ana orang bojo karo sakit biungnya nyong melu golet-golet nah tekuli anak ini marsih apa beras itu barang tukang golet-golet nah biungnya nyong golet anaknya bakul beras tapi memerga bocahnya memerga berasnya nyong ora denger ya nyong jawabannya nyong urung-urung bocahnya nyong yang anaknya dolan mengana bukannya untuk ngomong biungannya men bocah laden men kue weruh kayak gue zaman semana urung anak listrik anaknya sentil teplak mek nah itu teplak nangolko layak nangolko lah bejane lah nakono ning biyen ya Padang bae lu teplak ning Padang yo mengana anak besawaton ladeni aweh karena wedang kopi lah waktu gue kayak iki ya lah nyong kan dadi weruh barang weruh tekan omah nyong mikir duh ora betone peteng dia dulu ya senajan nyong ora bergas ning nyong tetep duh ora jadi dia temen ketone tidak ada getar-getar asmara lah cara busine iki ora mbrebet kayak lah nyong mikir-mikir wah kira terus-terus nah yakin nyong ora bahagia nyong ora semangat hidup bebo nyambet gawe umpama dipaksa jadi bojone nyong yang pedang pakai bojone nyong melu rekasa nyong ora semangat nyambet gawe padahal nyong lanang ari jaluk kawangun ala desa laki-laki itu pemimpin bagi wanita nek ora nyambet gawe kan melas bojone mumpung urung jadi bojone aluk ora usah bayung nek dipaksa-paksa kok malah nyong bebeng apa-apa kok nyambet gawe nyong ya bebo anggar esuk kang itu nyong tetep ngobit tok paling nglawan akhirnya orang sidang nyong golek dewek ben nyong golek dewek karena golek dewek nyong kayak gue men kepenak temen barang golek dewek orang nemu-nemu gue masih umur 30 nyong lah tahun 2001 nyong nembe bojo nyong wis duwe guru berkaya selawat Gusti jaluk bojo ingkang sae model tenan
Apa belum jedor sih ya? Jadi ya. Lah 2001 tanggal 26 Juni nyong diwe bojo. Ketone ora masuk akal bergas ora nyong, ireng ra wis mati, duwe duit ya ora. Ora duwe apa-apa lah nyambut gawe ya urung nyong. Lho kalau bocah wadon gelem karo nyong gumun. Kaya barangnya kayak Amira jajal. Wah, dia fotone lah orang manggil teman. Screenshot ya. Oh, mamak ya. Oh, mamak iya lah. Iya, oh pakai centong apa ya doh. Iya yo, fotone besar. Oh, ya ngalong atuh. Amira nang sinetron SCTV kan ana sinetron Ketika Cinta Memanggilmu jam 8 kan pemainnya jenenge Amira. Amira itu nama sinetron, nama aslinya kan Natasha Wilona. Sing yen pacare Boy William nang sinetron Boy Anak Jalanan. Ini wong Boy akhirnya bojone karo Sendin Angelasia. Akhirnya Natasha patah hati kayak gue gandeng karo Verel Bramasta. Verel ganteng wong anaknya Vena Melinda. Vena Melinda ayu dhuwur putih anaknya yang ganteng, bocah ganteng rebutan perawan. Tahu gandeng karo Aurel anaknya Anang Asanti. Ning Aurel tindak-tindih bojone Atta Halilintar. Dua anak loro, bareke jenenge Amina. Amina nang jadi sing dadi bayi sebenarnya nyong muji mengana. Jadi bosone nyong sing ngomong kong bunyinya ya kayak Reva, bunyinya kayak Natasha, bunyinya kayak Natasha, kayak Reva, jenenge Reva biyen pacare Boy. Nyong penasaran dengan yang kupingnya tek foto pas lagi ngerajani Brahmang tek colong sepinggiran, foto tek ileng-ileng benane nyong. Panjang mirip, mulai ki fotonya kesekiringan. Dia fotonya kesekiringan tek colong gimana lah kesekiringan lah. Iki bener-bener kayak bener kok medeng nerangan ya. Kira-kira aku yakin mirip Reva yakin iya ini tahun 2001 kayak Reva sih orang nanti gue ya kayak Reva malu semua ada masanya. Ayo kayak ngapa sampai anak pucung ngerebok dia jadi bunga desa kan umur 17-20 bunga desa antem 80 ya bunga bangkai sih mau mangan tok mangan ayo dilentong kotangan tok bering kayak poluan kiri celana PKO remukan bako belum kelamin pramuka ngeputune mana kecantikanmu yang dulu. Iya nyong meyakini berkaya sholawat pokoknya jenengan sholawatnya sing akeh gini hati ngibadah mawon ya gue ana sing takon terus ana sing kiai sing ngadep kiai ne nyuwun ijazah niku lho sholawatnya nopo lah kiai sing ora wani ngomong sholawatnya kan sholawat tantangan. Jadi nek ora diizinin nang kiai ini ora wani ijazah maksudnya sholawat kayak apa online kan ana Naria, ana Jibril, ana Tibil Kulub kan kayak gue pokoknya sholawat mawon mus genah pada bae lah. Jos sholawat yo pokoknya sampean dihajat napa mawon sholawat mawon. Para bapak ibu kang dirahmati itu muliakan dah akhirnya tek bojor ora wis likur let sebulan meteng. Urung kerja nyong. Gara-gara nanti meteng gara-gara jaluk bakso ora keturutan reang. Lho mbak kulit tutup. Kok kesu menyong kulit kesu kaya nu ora umume. Lho nyong teh gawe bakso orang tutup kok kesu. Nyong mikir apa meteng ya? Brit aplik sama bedang terus dites pen. Dites pen lah, apa sih kae lah. Pokoknya beratnya loro kowe. Iya kayak iki oh meteng. Aku mikir gue nyuruh ngapa kok meteng ya kan. Barang meteng dila-dila periksa membedang nyuk seket dua duit ora meteng patang bulan selamatan kira selamatan ora. Oke nak NU ke meremlek selamatanan. Dong panjang mau urip sing digoleki selamat ya yo. Selamat dunia, selamat akhirat, anaknya selamat, sama-sama selamat kabeh. Kalian selamat gue boleh teng yang ngapura wongnya selamat ya. Oh Nabi Adam wis slametan karo Siti Hawa kok jarene ora kok ora ngaturi tanggane ora dhewe tangga. Memang kepenak lah. Quran dakwah
donga sapa karone Nabi Adam lan Siti Hawa Rabbahuma ing pangerane karone la in ataitana sholihah lan akunan minas sakirin Gusti menawi panjenengan maringi kula anak sing soleh selamat kados kula dadi bocah sing soleh lan akunan minas sakirin yekti ana sapa kita temenanan minas sakirin setengah saking wong kang pada syukur-syukur kabeh wong loro donga jaluk slamet ning ora ngaturi tanggane wong rundhe tangga sing tanggane akeh dulure akeh yo bet kandang minimal yo ngejema surat tahlilan ya nyong selamatan kaya anaknya nyong lagi meteng petang bulan ngaturi tanggane sekumpul yang bener ya nyuguh kayak kiawe wedang apa kepriyo kesel ya jadi sodakoan ya man beres 7 bulan selamatan maning benek 4 bulan selamatan 7 bulan selamatan maning 8 bulan setengah periksa kandungan nyuk USG ping 4 sampai hilang 9 bulan 10 dina wetenge mulus kepengen babar gawe rumah sakit numpang nabokong kudu ngeden 3 juta anakku lanang peduse loro nggo ngapa akiko keple 5 juta ora unde siji anak wadon peduse siji terus ngunjungi dulurku akeh dulure bojoku akeh keluarga besar sih minimal 250 kunjungane ndroke ya ijo rendeman bebek mateng 3 gane siji kon takon bakul ndok ora duit tok terus tekan omah walimatut tasmiyah ngaturi tanggane maneh kok ngger NU kowe mremlek slametan yasinan tahlilan kelingan ramabium pun sami sumareh bener pancen selalu ingat kepada para leluhur hol bener Rika anak mergane ramah karo biunge Rika karena biunge Rika anak sebab kaki nini Rika kaki nini anak sebab apa kayak jenenge bagaimana buyute anak mergane apa canggaya anak manehnya sebabnya apa ala peterangan bubrah gitu bosok kangen golong etung ya main mulane ending para leluhur ndongakna kirim hadiah Fatihah Yasin tahlil kuwe terus perjanjian ngaturi tanda teparo dicukur kiyaine pitu ubunan nang Ka'bah donge anak nang Ka'bah itu ya adon omah iki bae adon karangan ketone pager ya adon kamar tamu kaya bae rek kiyaine pitu diampopi kiyaine diniati sedekah ya syarat maning ya man 7 bulan mudul lemah ngomong-ngomong selamatan maning 2 tahun disapi aja ngasih 5 tahun dari 5 tahun disapi ya arep paut ngadeg nyusul kabinet tapi pramuka kayak pedek 3 tahun 4 tahun playgroup 5 tahun 6 tahun TK 7 tahun kelas 1 barang kelas 1 meteng maning bojoku aduh rampung dia selamatan maning anaknya kelas 1 meteng karo ngujungna anak sekolah anak ora gelem ditinggal beli kan melu PAUD playgroup setahun korek sore nang madrasah diniyah lelet kaya pambal ya man wah perjuangan gedengna anak ya ora apa-apa wae pancen kewajibane wong tua harapane siji anake dek dadi anak sing sholihah amin Allahumma amin lah karepe barang wis duwe anak kumpul terus karo anak ini apa mboten ini nyong mikir barang anaknya gede nyong sese tua anaknya gede ya karepe nyong aja pisah karo anak kumpul terus lan wong Jawa ngomong mangan ora mangan asal kumpul iki mana kepengine kumpul baik ning saatnya nanti pasti kita akan berpisah nyong mikir mengono dilalah terus nyong buka kitab anak-anak keterangan pada kalau karep kuwe dawe Asyekh Mutanabi tau krungu Asyekh Mutanabi yang bener wingi Asyekh Mutanabi wis secara siki seorang penyair besar lahir tahun 915 Masehi hidup pada zaman Khalifah Abbasiyah panjenenganipun ngendikaken kaya niki asadul gham fi sururin indi tayaqqana sahibuhu intiqalan utawi luwih bangete bunek ing dalem bunga munggu ingsun iku nalikane yakin sapa sahibu wong kang duweni bunga intiqalan ngesuk bakale pindah wong nek sing gelem mikir dewek siki kumpul karo anak bojo seneng nek ngesuk bakale mesti pisah
minimal pisah sebab anak pada duwe bojo, anak wadon gawa mantu lanang, anak lanang gawe omah dhewek. Nyata-nyata ramane nyong biyunge nyong anake pitu, barang pitu gede-gede bubar kabeh man. Anak wadon gawa mantu lanang, anak lanang blas orang nasi nang omah. Rama biyung loro lama biyung jurna mati suwe-suwe. Ramaku mati. Kari biyung kari siji umure 93 biyungku sikile dengklang. Yang kaya sepeda lara iku anu ora bisa masak dadi anake pitu dijadwal kon ngirim nang esuk jatahe nyong ki 3 dina. Siki hari terakhir nyong mau ngirim ramane ngirim biyunge kayak gue ngirim sarapan kayak gue ngosok gantian anak-anak kayak anak-anak wadon kayak gue hari biungnya sih esok jeramane mesti mati maning besok. Rampung riwayat hidupnya rampung ya. Apa yang kita dapatkan saudara-saudara? Nyong mikir rebes mili duh kuliah apa nyong kesel bedekna kowe nyong bareng gede kowe lunga nyong nyanding apa jajal kan ya yo sing genah pisah mesti akan pisah dengan apa kematian. Oh pas Syekh Mutanabi nyong mikir pas gaduh lah dewek mumpung siki urung mati si bareng karo anak bojo. Apa yang kita lakukan, siapkan anak turun kula panjenengan untuk sebuah pertemuan yang abadi nang di gue. Pertemuan yang abadi nang diyo nang surga. Gusti Allah janjeni ya nyong apal ya suratnya apa suratnya nyong apal ya surat At-Tur ayat 21 catet orang andel buka ngonang umah. At-Tur ayat 21 Gusti Allah dawuh Bismillahirrahmanirrahim walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma allatnahum min amalihim min syai'in kullu amrin bima kasaba rahinun walladzina amanu lan wong akeh kang pada iman wattaba'athum lan ngetutaken wong sing iman sapa dzurriyyatuhum anak turune wong sing iman boleh ngetutaken bi imanin lawan imane pada maksudnya man alhaqna bihim dzurriyyatahum ingsun bakal nemokaken ngesuk bareng ngumpulaken karo anak putu nang swarga tanpa mengurangi sedikit pun amal dari orang-orang itu. Kumpulna maning yo ngesuk ning ana syarate imane pada. Nek imane si sampan iman anak ora bakal ketemu bedhot. Terus kepriye kiye? Ya siki mumpung kasih anak kesempatan papakna pepekna anaknya dewek menjadi anak sing pada waras tetap iman Islame salah satu jalan salah satu cara lebokna madrasah diniyah Al-Ikhlas bener ya Madinah nang di Madinah ya anak kena berarti nang SD we anak madrasah diniyah berarti nang kene ya jos nyong gawe madrasah diniyah ora jadi gagal apa maning Madin TPK gagal sih gak kalau nyong pegawai Kementerian Agama urusan Madin tapi kan urusannya Kementerian Agama Wonosobo nyong pegawai kana urusan ngurusi pernah kan doa gampang wis kumpulan nyong ana sing wakaf wakafnya dijaluk maning ora sida aku ya bare lah ngono lah ngopi bae wis lah bah nyong wis kumpulan sebab nyawangi bocah cilik kayak pada dolan tok balik sekolah pada panggalan layangan dolan jadi apa ngasihnya gede kowe nyong kumpulan karo kancak-kancak merasa terpanggil ayo gawe TPK kumpulan bola-balik lagi gedongnya pakai Allah gedong nomor entong sing penting tanjangnya wong nang musala bedaji nang tablik bedaji nyong gue sing penting tanjangnya ngaji panggulan gampang keri sing penting ana barangnya nyong gue lah gurune kepriwe gurune nyong sing nanggung gurune sing bayar nyong boleh guru anak telu apa papat sing bayar nyong karo kowe nyong gue aja dewek malah menenteng ya man bareng-bareng menurut demek gue
besok aja nek ora sidayung gagal tepekine. Anakku li ngaji nang luar desane nyong jajal. Kowe temriki wonten madrasah diniyah, jenengan kudune syukure gedhe kon padha ngaji nang madrasah diniyah. Ngene apa mboten? Ini wong titip ya ana rembugane. Kowe. Titipit bisa Bu. Udan sadele tak goboli konos-konos bokonge aku nguyuh 2000. Awe 5000, jujule 1000, kurang 2000 bingung tukange. Terus ngomong lagi ya Pak, nguyuh mandi. Malah nguyuh mandi itu ngombe wedang putih gesek. Nah nek sampan karo nyong suwe-suwe tua yung ki mesti terjadi masalah yung aja ayem-ayem. Rika bakal tua bakal mati mesti kullu nafsin dha'iqatul maut. Kabeh awak-awakan bakal ngicipi mati, mati nang kana urip apa mati nang kuburan. Wis iki nang aring alam barzah mati apa urip? Ngomong urip tau mengalai urung. Ngomong mati karo ora duas. Ngalam barzah ku dua akhirat lho yo. Barzah kowe alam antarane dunia karo akhirat nang tengah-tengah. Kena digunakan ngasih wonten pengendikan la tadzunnul mauta najanya temenan sampeyan al mauta ing mati kowe mati. Fa innahu la hayatun sedure mati kowe urip. Dan yang mati nggo ngapa surga nggo ngapa neraka. Wong mati nang kuburan kalian mesti ngerasakan ora seneng ya susah ya man. Nek ora peteng ya padang, ora jembar ya robek. Lah gersampan esuk nang kana karo nyong peteng bonak rupek kepen bali mengpucung kerep wis ora bisa. Andalane sapa? Sapa yo? Anak. Ulane anak aset yang berharga bagi orang tua. Lah nek anake bajuk kiamat total wis. Bali jam 1. Nah, anu putus harapan wis ya yo anake bajuk. Akeh pada mentong-tongna benda warisan ora kelingan rama biyo nang kana kejot-kejot kaya wong klangi nang aring segara kidul jare Kanjeng Nabi mal mayitu fi qabrihi ila qalbari al-mutaqawis yang taliru da'wata mi waladihi wa akhihi wa sadiqillah wong mati nang kuburan kaya kerem nang segara kidul ngawe-awe njaluk tulung sing diteni dongane anak dulur kanca andalane anak. Lah nek anake andalan pertama wis bajuk ya rampung ya. Saben malam Jumat wong mati tilik umat nyuwun pandongane waosan Quran sakalima melorot sama saku anak ya kudu nyuwun pandongane waosan Quran sakalima sholli wa sallim Salli wa sallim
imam kono wahada wal ali wal ashabi imam kono wahada. Allahumma sholli ala Muhammad. wong ge judulnya berarti nyiapaken anak yo menjadi anak sing waras pada kon madrasah diniyah Al Ikhlas. Nomor loro ya kepengen anaknya waras ya sing dua ya berusaha jadi wong tua sing waras. Nek wong Jawa ngomong kacang ora ninggalan jalan. Iku ya bener ya. Banyak kadang bocah cilik urung-urung ramal wis bisa bedek. Asalnya apa-apane nek wong tua menurun man. Deleng kupinge anake Tarmidi iki bener. Pas yo. Deleng kupinge tok yang bisa bedek. Tarmidi iki bener. Mirip banget fotokopine sih lah. Ayo gue nomor telu biyune prihatin nek bengi dongane sampean ampuh. Beli anak bojone tek obrek-obrek gawene kae diremin ndroge kowe turu bae. Jadi nyong pak, dong kamu sing ampuh, sing nang apa, kowe sing meteng, kowe sing ngeden, kowe sing nyusoni. Jadi dong kamu trek bulannya pitik, angger ngendok, sing angrem sing wedon, babone ya. Sing ngakon sapa kae nyong gumundu ya. Wong kan kerja sama karo jagone kae ora gelem doyok-oyok bae sing dipepes nang esok tetean ya man, bacano ya. Barang ngendok, sing lanang baju bari koyok-koyok deremane yang ditimbang ya. Jagone sing nyengiti ya. Babone pelase kaya nyawang babone doyok-oyok, ngendok dewek, angrem dewek jajal. Bener wong lanang aja pada niru jago. Kae ora diotak ya bencor. Kaya kena buayan kebumen kae kan ana wong sing kendhat. Wong wadon kendhat ngerti ora ari buayan kebumen. Ora tau krungu nang kowe viral kok nang media sosial, Facebook. Kendhat anaknya melu dikendhat jajal. Anaknya melu cilik melasek kol. Anaknya loro sijine waras tapi ya ora dera malah dipiyung akhire ora jadi. Dine mati. Nyong melu terpanggil wong nyong pegawai KUA, tugasku kan pembinaan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nyong mengana Medan ngerti takon wis mati kan angel lho Jawa kowe lah. Nyong takon ngimpor-ngimpor jare sing lanang baju, meteng tok, manake tok, gawe duit ora, dase entek. Umahe listrike mati, telung dina ora listrikan, malah sing lanang ora tau bali, malah demenan maning karo wong wadon jajal. Ya siapa yang tidak hancur hati wanita ya yo. Belari kata rampung oleh wong lanang dia pada belari ka temenan nyong tugasnya nyong BSK ke Menteri Agama ya tayang bae wong lanang aja pada malah ketok kayak gue arijalu qawamun 'alan nisa, laki-laki pemimpin bagi wanita. Ini wong lanang bisa ngaku pemimpin, cukupi bojo anak baru laki-laki kayak gue. Dan nyong tukang ngomong orang lakoni kan jenenge jargone nyong. Resikonya dipeti lidatku karo gunting raka. Jadi nyong ya nyontoni masyarakat, nyong ngomong kayak itu nyong yang lakoni. Buktinya apa? Bojoku ora tekon ngapa-ngapa kowe ngadang-adang bae. Jangan ora isa. Tani ora dhewe sawah mulai ora dhewe tamatan, ora usah ngapa-ngapa mah. Urusan keluarga tanggunganku kabeh, urusan anak aku kabeh ora apa. Temenan, ndak ngapa kowe? Butuh apa kali ngomong? Tanggungannya nyong, wong wadon ya butuh akeh kayak gue ngomongnya. Ora kaya wong lanang, nyong ya bareng bae lah, kembong lah nyong. Wong lanang bae, kupluk besi jireng bae 17 tahun. Wong wadon ya ora umume, wong wadon kono wetan klamite kudunge telung tumpuk nang lemari. Esuk lunga apa maning nganu carane aktivis saiki nang desa pendamping PKH, posyandu, patayat, muslimat, lelet kaya panggal. Esuk mangkat, sore mangkat, nek kudung esuk tinggo, sore tinggo maning, dirasani nang batire mriyang semengi langsung. Dene kudune esuk karo sore kudune aja pada, gamise aja pada. Wong arep kondangan becek ode disit maning. Ki wong wadon Pak, ya kebiyane pemen wareg. Ya temen yang kerja apa-apa kurang nyukupi budaya bocah karo anak, aku mangan duit orang ora doyan duit. Tak etung-etung manten wong wadon duwite akeh man, kudu tekan sandal pedet lanang idang. Kudu telur bulan, lah wong lanang apa? Kudu pancen ya 35 17 tahun ireng bae.
sarung lambi ora tau tuku diwae sandalku siji ki rega 50.000 piye. Nyong tuku 10 bisa ora mikir nyong. Anu nggo bojo karo anak, ki urung badal sekrol-sekrol pak tuku kapelan, apa kapelan apa. Aja ngos kasus saya dadi sibuk tuku sidalan tuku maning gagal maning. Kapelan apa kapelan. Ya lambe sagam kae kowe. Mene nyong kae kowe. Ora patlu papat. Ya. Waten akeh lah wong. Gulu mengelet tok duit tok man. Kodong paling ora ya nasi lemari lah mereka Almia Elzata Zoya Robani segala satu kali bros sing wong lanang apa bros-brosan paling bros wong lanang kena NU gue wong wadon ora bros bolak-balik kudu pas karo kodonge. Jero kodong, kuping mangan suwung, bulu kalungan, tangan gelangan, segram 3 juta iki info terkini ora dengan bojoku ya wadon, ra duit tok, urung go pupur celak bareng eyeshadow, celak ya pernah dimolas aku gumun karo lepen. Minyak wangi bek sampe jari ya ora duit tok. Mengisor gamis bolak-balik paketan COD. Seminggu pisan paket, kayak gue nyong sing nampani, duit kok nyong sing kerja. Kalian yang perlu takon, kalian ingin nembe paket maaf, paket baik. Wong wingi daster siki gamis, masa panas pak, oh ya. Si menang tipis men bukakannya kepenak. Yusun tadi udah duit pun nggak perlu diusun. Men kepenak boleh ngumbai, rencereng enteng, yang paling ora seneng ngedek lambi kadel, yang ora seneng. Dikumbah antep dibawa panas, mana sing tipis sidir enak. Sikap daya kepenak ya anu ya aja orang man maksudnya kayak gue lho dikumbai enteng udah jereng mengisor maning sandal orang mungkin sampai mau wadu kursi jidok alurak 445 menpon anyar kudu tuku gumun mengikuti model lah nih cara nih tas-tasan barang 250 apa ngelanang tas-tasan blas ngapat tas paling sanggup 76 loro caleng nang kuping wis rampung lambe siji koko seminggu tinggo masih gulung ganteng ditinggo linting sarung linting udah sintren linting mampu mengsri ada kuping masih abang tinggo bayaman wong lanang nerima banget yo direwangi ngengken biar duit ora tuku apa-apa demi nyai yang di rumah ya man temenan bojone nyong ya nombae wong apa-apa ora lah. Ini nyatanya bayang di Sarati ya raine padang ya dapat laburan mancan banget. Nyenyo ya seneng nyawang wong wadon mah kudune kayak gue sawang letelu peteng ibah. Jek wong karo sing wedon apek peteng kecut potongan tok malah betah dodok karo pedet man sama yakin. Ning sayangnya siji barang wis growing kayak kiraine padang yo ngarang-arang nyawang ayune nyawang sedelak tok lab kayak gue 5 anu para pendamping PKH, posyandu, RT-an, kumpulan, RW, muslimat, patayat, mesti dandan. Ki dandan kabeh ki nang ora bakal kae ki nang omah. Tapi ketuk nang tekan omah, kuwi kalau bisa salat nang kubur jadi panas. Muslimat yo dandan wis sejam dewek. Kaca 5 kabeh kabeh miring dengan dia. Kayak barang. Oleh penang laptop pokoknya. Makanya gasik 5 tora man ada ngalai nyong kencot anaknya riang baik mamak nang dipak kayak dia kencot kayak muslimat nyong takon penek baterai berumah makat ngapa sih mak wong konek ketua muslimat penuh gasik kayak jarak sinara pakai tali gede nyong ada grup paduan suara pembukaan nang panggung kayak jarak panggung gasing os lempang muslimat kucung kerep iya beres lah rim ya lagu mares muslimat kan serpiping aja kayak gitu mama jadi lah mana biasa yang sentuh kue di lah lagu berikutnya Subhanul Waton Yalal Waton Hubbul waton minal iman waladakum minal khirman inhadu ahlal waton lagu doramu ayo lagi baik kami ngomongin sih
jebule nek kaya lengan kan nurut gelange lho ya ya. Pamer wae lah biasa. Wong ya pamer lah. Ora pamer yo dupo. Bali nyawang, batere pada Bali urung bali-bali. Pertakoni ngapra bali-bali wong kene kerja muslimat kon foto-foto nggo dokumentasi jare nggo laporan karo Ancak Bali Liro. Fotone warna papat ana sing kaya iki ya. Nek iki wae. Terus harus kayak kali kayak dia. Jare foto rubu gedang jare. Oh no terus nah kesel yola rampung yola kesel tekan rumah bleaching jentir pliket nganggoan rok bolong buri cara wong dagange nyong rugi ki pedate nyong ilang uman kejute jajak ning nyong ya ora reang ora protes meneng bae kan goblok banget nyong terpikir-pikir kayak gue oh ya apapun yang terjadi kau adalah istriku yang terbaik dengan segala kelebihan dan kekuranganmu upama sih wis keton ora kaya biar kan dia kaya repasi kaya repo ya main perlu kena manak perlu sih malah salah banget cara motor kena baunya pada kotlak wis selebor pada petil ratingnya kaple sepion mingkup wis kibir Ningyong yang menyadari manak telu ya wis dol malah wis tua barang maka saya menyadari jadi segi nyamang bocor tambah kotangan tambah melas malah nyong segi tambah melasi lho katone manak telu si dol kaya maksi meteng kowe ngeder kowe nusoni kowe toh nyawa tempat ini urung gugai tok nang iki mikir ngono-ngono dadi nyong akhire ora torean karo bojo si penting sembahyang karo puasa mah orang apa-apa orang ngatakan apa ora apa-apa ngene nyong gering ora apa-apa nyong bojone nyong lemu ngayem pengen nyong menganti karena bumen lesir bojone nyong karo alakat pada madang ngono subareng bae kowe kolona nyong ora melu mangan maaf nyong nyamang kowe bareng bahagia nyong kaya nyong sangu bae bayari bae nyong kototok go kenangan kula bawa nang WA status kampung Madang bojoku buka dumai busek Pak dumai yo nang apa sih Mak ora pede pipine gembing ora kaya biyen iki kamane foto kae deken kamerane ya tampah raiku ana ado kaya carangan ya ayo kaya cek busek wong cinta ya manut karo batin ora gebil kepiye wong bandok tok iki ora ngomong batin wong telabung yo ora apa-apa boleh nyong sikik ora tau padu karo bojo sing tak deleng apike bojo ora tau deleng kurange bojo berarti kurange wong ya pirang-pirang ya man tidak ada orang yang sempurna sapi-apike wong yang kurange selek-eleke wong yang ana apike nyong ya eleke wong apa ngelek-elek wong nyuruh bojone ya ana kurange bae sing tak deleng apike pirang-pirang mentune melas akhirnya nyora tau padu 6 tahun nyora tau padu wis iki tahu ayam rumah tangga kayak kuburan anyes lah terus uli-uli apa orang padu rezekine lancar bila ini adoh nek seneng padu rezekine seret nyawis pengalaman biar karena di awal-awal kan nyurung kerja sering padu ya kenyong jauh mah barang komsret karo biungnya lah dia ngomong aja gue mau lah temen gara-gara para tanya gak mana rumah komsret aku ya bingung nggak pas padu aja petiku mati, nggak padu petikai mati, nggak padu petikai mati, ayo aja. Oh jebule barang masa kita bener wong padu, mereka rezekinya seret. Tekan siki nyong pantangan kon padu, siki waras siki, ini orang yang petik wes kalau orang kober. Ayo gue yong ge, jadi nyong ora rea karo bojo ora apa-apa lah mak. Nyong nyawang gak bisa melakukan agak rampung urusannya sembayang tak bisa rampung dan ternyata ada satu rahasia mengapa saya selama ini diam tak berbuat apa-apa orang tahu protes apa-apa itu semua karena aku cinta dan sayang padamu satu kata cinta akan merubah segalanya saudara-saudara
Nek pancen sampean cinta dan sayang kepada anak, pasti akan rela berjuang dan berkorban demi anak. Nek ngaku cinta sayang karo anak, orang rela berjuang, orang rela berkorban, goroh cintane. Ini udah ngomongi pengantin kan yang jadwalnya nang kantor ngomongi pengantin. 5 menit rampung nang ngomongi pengantin. Ingin bahagia, Pak, buktikan cintamu nyukai gue. Orang yang mencintai pasti akan saling membahagiakan. Dan ngomong cinta gawe rekasane bojo goroh gue cintane. Yang gering telakone ya gue sikil gue sila-sila gue sikil. Temen asal temen ya gering temen yang yakin. Merang ngaca alis buanen ya asing ya. Perjuangan itu melelahkan ya. Ini orang papa memang hidup ini penuh perjuangan dan doa. Jadi nyong akhirnya ketemu nek semangat kerja oleh duit ukur nyukupi bojo karo anak. Cara wong tani kepengin panen kok kesel disit man. Teol macul gebyok warna-warna. Ini wong tani kesel sing panen sapa? Ya wong tani sampean kesel karo nyong sing panen sapa? Wong tua. Oh ngesuk nang akhirat kulih panenan. Ila dakhala rajul aljannah. Ya ora rampung yang ngomong bae nyong priwe. Terakhir ya. Ila dakhala rajul aljannah ana wong dilebok nang surga. Dewekan ya yo nang jero surga takon Gusti rama biyu pundi wa zaujatihi bojone ditakona bojo pundi waladihi anak pundi masa nyong dewek kae kowe dijawab innahum lam yabduhu darajataka wa amalaka rama biyu ora kaya kowe bojomu ora kaya kowe anakmu ora kaya kowe kowe bocah apik alumni Madin Al Ikhlas ujung kerep ahli ibadah awakmu apik rama biyu anu menton lawasan layar zaman Jepang orang mau pada langgar kayak kowe tapi saya kayak banyak orang kayak jogol boten ini ambil tuli walahum nyong biar naring Madin diwarai robi fili wali jaya orang kabuma kamaro bayani sogir masa nyong dipisah dewekan nyong orang gelam orang mabium gue man jogol bae kan malaikat yang mendiri manjan nih jadi bawa apa beri yo tuh orang oh gitu terus takon ramamu siapa? Kakinya jadikin. Buyumu sih Nini Siti. Bojomu siapa? Sodia. Goleti ketemu anu pisah sih. Wong lagi lenger-lenger man wong carane gatra-gatrane ora beres sih carane rama biyo kan beda karo anake. Amale ora padha sih. Timbangan apike enteng sih kan menjegek mengene man. Niku anake jempolan. Akhirnya kayak anakmu takon kowe ketemu nih, ketemu anak kayak terus bareng ketemu mlebu surga bareng man malah do waras ki ya. Aku bareng maca kowe wis ora mikir namaknya. Agus do orang ya. Wah. Adem. Kalau mikirna anak karo bojo wis mlenyo ora nyandang, ngapa nyandang. Duitnya ya duit tuku kae boksot. Truk yang bisa kayak dia. Sandal kaya, sandal cepet, truk iya lah gampang ya bisa. Ini orang mikirnya, orang mikir. Anu gue nyarati anak ngaji sekolah kalau bocornya dipikirnya belum reang masalahnya. Jadi kudunya kalau anaknya kudunya pada, tapi anak kuat, boleh bar kuat don kayak biungnya pada gede, nawar remuk ya penyo. Pokat banget masih wadah, tak bledugi masih orang karung kayaknya ya. Ngono, jona pe asal sembayang puasa tapi kowe. Ini rasa sembayang, secara terturuti kowe pokoknya. Sebab kalau sembayang, nah saya mati sih potol. Wes keselnya. Itu pada kasih gimana teman-teman dia, balik ke orang tong lah. Wes man seneng bae lagi lah, kesel banget nyong. Temennya kalau tengah jam ya. 2 jam malah kok. Wih, oh gitu. Ya, 1 jam 37 menit terekam apa? Ini nama terwong nama minje. Kalau lengar-lengar ngomong apa nang bojong kerap nang orang lakoni peti lidahku. Kontrol diri, evaluasi ya. Yes, moga salam-salam dipun tutup kalian tuh masing dan gula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa bayyana kullaha wa abaina wa hadina wa bi jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i
وأدخلنا جنة النعيم يا عزيز يا غفار يا رب العالمين واغفر لنا وترحمنا ونكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وقنا من الصالحين وبك علي وبين السلام وذريتي ربنا وآتنا وكان كل ولي jadi orang manfaat pun ada pagi dunia hati Allahul wafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kula aturaken agunging panuwun jazakallahu khairul jazaa katsira. Mugi-mugi ingkang sampun dipun aturaken panjenenganipun Bapak Ki Haji Fathur Rahman kita sedaya waget ngamalaken lan pikantuk barokahipun ilmu dadosaken pikantuk kabejan dunya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah acara demi acara sampun kalaksanan kanthi lancar. Monggo kita pungkasi kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten mriki kula sak kanca anggenipun maosaken pranata cara temtu kanthah klenta-klentunipun pramila nyuwun sih agunging samudra paksami. Kula pungkasi wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma jama'na bi kitabika wanfa'na waj'alhu lana hisnan wa hudan abadan wa Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an, imla qalbi Qur'an, wasi hayati Qur'an. Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an, imla qalbi Qur'an, wasi hayati Qur'an.